Gandrung minten ngono ya. Apa nek pas ketemu nang KUD wae no? Lah apa? Pasok listrik ya. Kleru. Ki mau kleru tenan. KUD. Arep-arep dagel kok ketemu nang KUA wae. Mas. Kleru KUD. Bener Mas. Nek nang nggonku ki nang KUD nek pasok listrik Mas. Kuwi dikelola cah nom-nom Mas. Oh ya. Heeh. Ora apa Mas, aku ya kur bela diri ben ra ketok salah banget kok. Tenan ta. Ya, ya. Turuk. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Kok ayune? Kok kerubah ora apa-apa. Nah, aku nek arep ngadegne bur kerubah. Kajake ya kena laron. Ya ora ya. Tos-tos. Wis aman ora dijlong ngono. Angko le dinesoni aku ya. Iki kok panggungnya mentul-mentul to, Mbah? Aman ora iki? Lho, sing penting mentul-mentul ki enak kan? Apa? Enak iki malah. Lentur daripada kenceng ning ceklok. Ngadeg nang ngene lho. Kowe kono ya, kowe kono ya. Terus? Nyit. Kaya njur jungkat-jungkit nyanyi. Kayak kaya cah TK. Nggih, sugeng dalu, Mbah. Kok kabeh Mbah ya sugeng dalu cucu. Siapa? Walah kok manyel tuwa iki. Lah kon nyelok sapa? Ayo sing biasa wae. Biasane piye? Atau Mas. Waduh, Mas. ya ditundang Syukur yayangku. Yang kakung. Yang kuwi tuwa ya, Mas. Waduh wae Mbah yang kakung. Jenengan pengen diceluk sapa aku tak manut. Ya wis karemu lah. Aku engko nek enom ya malah saya ora. Sapa Pak Wo? Pak Wo. Pak Wo mlinjone dunduhi Pak Wo. Lah sapa to ngewohke Mbah ra gelem. Ya wis sakaremu wis. Mbah ya ora apa-apa. Mbah ya. Heeh. Apa, Ju? Wong Mbah wong untune wis ra ono. Lho, ora ono. Lah kuwi Mergane lara kae. lara piye? Diimpus to kae untune. Ning ora ketututan terus ilang. Untune. Untu kok wong lho, untu kok diinfus ning infus piye? Oh iya, ngawur ya. Heeh. Terus ora apa? Besok panyuwunane ora nembang, prahmen. Pramen apa? Lho ketoprak kaya. Terus judule apa? Iki karepe Joko Kendhil ning ora sak. Ketoprak iki isih ana gandapukane sing bagus, sing ngrayu tatin. Dadi isih ana sing jual mahal. Gek engko le nyeluk ya Mbah ngono. Ya ora ya Kang Mas kok. Ah, ngono. Wes alek kan nek emas ngono ae. Apik-apik kur rembaga. Ayo angur le Mas. Nek dadi apa iki? Dadi manut sing ngapal ketoprak kae. Lah apa lakone? Lah ora salah lakon-lakonan pokokne Lara Jonggrang ketemu karo Lara Jonggrang. Lara Jonggrang sing ngoyak sapa? Kamu ya. Ya oyak-oyakan wae. Ora ketemu malah. Wah anggere padha kesele mah turu bareng kura. Kowe sapa kowe? Subrata. Oh iya. Terus iki sing penting beda Mas. Ya. Oke Subrata ning Subrata A Subrata B alah. Semborot A. Halo Mas. Heeh. Iki sapa iki tadi? Minten. Oh iya. Kayak wong ini dapukane rada kentir-kentiran. Pangune dadi kentir ngono apa? Ya ora edan. Iya. Padha wae. Ketemu nang dalan. Ketemu nang dalan. Subrata digandrung minten ngono ya. Apa nek pas ketemu nang KUD wae no? Lah apa? Pasok listrik ya. Kleru. Ki mau kleru tenan. KUD. Arep-arep dagel kok ketemu nang KUA wae. Mas. Kleru KUD. Bener Mas. Nek nang nggonku ki nang KUD nek pasok listrik Mas. Kuwi dikelola cah nom-nom Mas. Oh ya. Ora apa Mas, aku ya kur bela diri ben ra ketok salah banget kok. Tenan ta. Ya, ya. Turuk. Wong urung sida wis banyaki lho.
Subrata kok picak iki cara ngendi? Klaru mah aja digetak-getak njak ketoprak anyaran. Ah iya. Gelem wis pira-pira, Mas. Metu dengan nganu wibawa. Wah. Subrata bar watuk. Asma, Mas. Oh iya. Den Mas. Wis mulai urung nggih? Wis ket mau kok. Oh. Wah, jan. Kok yo ora krasa wis ket mau weh. Ora ana sing luwih bagus apa pinto jane aku males ya. Nek luwih bagus ki mah elek. Lah ngopo? Bagus ki wis bagus nek keluwihen duwer. Lah kok iso? Ha iso wong apa-apa ki nek luwih rapek kok. Lah iki piye pas? Yang sedang-sedang saja. Oke. Yang sedang-sedang saja. Yang sedang-sedang saja. Iki ketoprakan yo tak bandemi cempala. Nerangke, Mas. Terangke kok nyanyi ora. Den Mas. Iki kaya cempluk. Iya aku Ngawur. Lah Wis kleru bubar wong delok. Sik, Mas. Wah, pembelaan meneh. Ora, iki kaya cempluk. Kene iki muni. Iya, ngono. Lah ya. Iya lagi. nek jenengan Awan kan mancing iki lho. ngene lho. Iki muni. Nek jenenge wong pacarmu sapa jenenge? Cempluk ta? Sik kowe ya salah kowe. Lah. Kowe iki men dipancing kono. Iki kaya cempluk. Den Mas sanes kula suminten kuwi dadi. Mongko aku kur muni kaya to. Ha kok muni iya. Ngene lho. Malah do padu ae ngapa lho? Iki kan pacare iki jenenge cempluk. Lah ketokan cempluk lah ben gelem karo aku ra ya aku nyamar pembelaan iki. cempluk ngono lho. Sampai Ya wis iso belok kowe. Dalange meneng wae, meneng. Pancen wong bodho-bodho ki akeh ngeyele. Ya. Malah melu omong kabeh. Iki sida ketoprak ora? Suminten. Kowe iki madhep rono, Tin. Oh, wis ndeng. Kaya isih madhep rene. Iki nek ditutuki lara lho. Ora apa-apa. Aku santai kok wong. Awas anggere digambari montor. Kowe sing ngono ndak darani aku madhep rono. Apa padha yang ngarep mburi? Sih, lah kok ngarep duwi padha te? Mburi kok duwi. Ya maklum ra ndek untu lho. Ora. Latine. Aku kan kulino ngrungokke Durna. Oh, terus Kok suarane ya teh cacing. Ayo. Suminten. sing ngomong apa ta? Mbak Bi budek ae jenenge. Aduh, golek sing saya nemen ana ora? Wis diceluk. Diceluk kok. Iki ana sapa ta? Lah kok nek ngeles meneh lho. Ora ngeles, ora ana bal kok tak les. Yo. Suminten. Kula Den Mas. Kowe iki kepiye to? Kula mboten pripun-pripun lho. Ah nek ramu ngopo-ngopo bubar wae. Lho, panjenengan karepe sing pripun to Den Mas? Kowe ceritane. Iki tresno. Ketoprak loro goblok kabeh. Aku ki pinter, Mas. Iki aku gek ngandani. Saiki ora kena salah. Yo mulai, Dit. Suminten. Kula. Seliramu kuwi tresno aku. Nggih. Ning ora kaya ngono kuwi cak-cakamu. Lah terus kula kados pundi kon kepiye? Wanita kuwi kudu ngenehi patulodo para wanita. Temindake supaya Ngapa kuwi? Kuwi Den Mas Broto rating lho piye? Ras nek kalau nek Jawa Timur ki mesti mekaten. Sampunipun Kuwi nyontoni apa nek ngono kuwi? Ibaratke apa? wis ndak padha rame. Sing serius. Minten. Kula Den Mas. Wanita kuwi kudu ngenggoni unggah-ungguh. Lah napa kula kurang enggak ungguh. Nek mangkel aku mangkel mah gelem kok iku. Den Mas, mbok jenengan ki rasah kok ngomong. Lah kepiye nek ra omong mengko aku disengeni. Nek panjenengan pancen seneng kalian kula mbok teko ya ngono rasah nganggo warna-warna. Nek aku kuwi niat seneng, aku ora nganti kroyo-royo ditundung Kanjeng Rama. Mergo aku kroyo-royo nganti ora aku ning ngendi kuwi? Nang Kadipaten Trenggalek. Mergo aku arep dijodokke kowe ning aku ora tresno. Aku ora peduli karo bapake panjenengan. Sing penting atiku.
Lho, yen ngono ati dua ati wae. Ning ragane rasa. Lah terus piye? Ayo Kur. Halo. Atimu gelem. Ora. Lah terus piye? Ora bisa. Aku iki putrane Adipati sing wis misuwur. Aku nganti oleh anak warok sing kudune kena nggo patuladan ning kok mah ngoyak-oyak wong lanang. Ora gagas, aku anake warok apa aku anake sapa? Sing penting jenengan tresna kalian kula napa mboten? Kok kowe omong aja gagas. Lah aku ki ora gagas awakku kuru kok. Mengki panjenengan nek dados bojo kula, awake iso lemu. Tenane. Tenan. Kudune lelemu sikek kowe lho. Lah ya mengko lemu bareng. Aja kaya ngono to. Lah ya piye to, Den Mas? Den Mas. Piye? Mbok mesake ana wong wedok njaluk tulung kaya ngene kok ya ora mbok tulungi. Nek njaluk tulung kon nggo nyugokke geni ora apa. Njaluk tulung kon ngunggahke tenggok ning nggon boyokmu ora apa. Iki aku njaluk Njaluk iki ana gandeng rapete karo katresnan. Lah Kuwi iya. rasa atiku ora iso di. Aduh kesel banget aku. Lah ya aku njaluk tulung ketresnan, aku mbok tulung. Iki ana sing protes. Apa? Gandeng rapet kok gandeng ceneng. Kuwi mergo rapet terus diceneng. Ngene sapa? Atiku. Atimu wis gelem karo Ateges kowe maksa. Wah aku ora tresno. tresna kuwi ora kudu sakal. Tresna kuwi iso mengko alon-alon. Jenengan kenal aku dhisik madhep rene. Madhep rene. Entuk ora? Entuk. Madhep rene. Kematke, raiku dimatke ora ngematke liyane. Rai. Kene lho, moto-moto. Mbak, Apa? aku lah Mengko nek panjenengan dadi garwaku tak kei mik. Aja kaya ngono to. Lah? Iki dipresani Lah ya kaya nek priagung dadi akeh. garwane panjenengan nyuwun apa wae tak nehi. Aja ming mik. Maem wae tak ladeni, liyane ya tak ladeni. Yo, matur nuwun ya. Kowe sesuk dadi babysitterku ya. Ya aja ngono to, Den Mas. Masa aku dadekke baby sister lho. Cempluk. Kok cempluk sapa? Minten sing gedhe pangampuramu aku sok ngucap cempluk. Mergo aku iki wis duwe katresnan sing jenenge Cempluk Warsiah. Cempluk rek ora ana nang kene to saiki. Heh? Sing ana aku. Suminten. Warsiah. Ora usah gagas cempluk sing ora ana nang kene. Aku tetep tresno karo cempluk. Jajal ndelok kaya ngapa kowe atimu nadyan to nang kene ora ana cempluk. Jajal aku tak njajal. Pluk, maafkan aku. Aku arep dijajal. Memanismu. Baik kan. Hangat jiwa. Elik to, Pluk. Timbangane kowe edan wong swaramu ki apik. Mbok yo dadi sinden to Suminten, Suminten. Aja kaya cempluk. Aku ora nggagas omonganmu, Den Mas. Ya nek anu maino dhewe aku tak lingguh. Ora ngono lho. Ket mau kok ming cemplak iki anane Suminten. Mergane aku kuwi wis atiku wis tinale. Ibarat jenengan kucing, aku gereh, nek dikeki gereh mbok dipangan ngono lho. Ning gerah lho iki. Lah ya aku gereh jenengan kucing. Tak di kucing dina iki. Lah ya ayo panganen. Anu kasinen gereh. Asal saya gerai wis kemeringat. Heeh. Kudune dikomsek kok ya.
langsung digoreng asin nih. Ngene to greh. Apa? Kuwi mau meng ibarat ya Oh, iya, Den iya, iya. Mas. Wis tak ibarat kaya ngono apa ya jenengan ora tetep ora tresno karo aku. Aku kuwi nek urung tinalenan atiku karo cempluk, aku tresno karo kowe. Agawe ruciting kale Ana wong edan suarane kok ngene iki akeh le. kuwi lagi swara lho Den Mas. Agek swara. Urung liyane. Lah liyane do ning ndi? Mengko nek jenengan gelem karo aku, arep jajal liyane ya oleh. Modar ora. Aku tak njajal Yamahamu wae. Aku ora duwe Yamaha. Sing ora setateran gek kok tak genjot. Engko arep jajal Yamaha ya oleh, Honda ya oleh, sing penting jenengan atine jenengan karo aku dhisik. Aja kaya ngono to. Kon kaya piye? Apa aku jenenge Mas? Kuwi lho. Apa? Ya wis piye? Edan. Kang si Nadia piye rasane piye nek jejer karo aku ngene iki? Blas. Las ngapa? Ora iso ngrasake. Apa wis mati rasa to? Duh, jan mak nyut. Apa sing nyut-nyut apa? Sirah. Kirain nyonyot to. Mak nyut. Upama munduta Greh. gelem apa piye? Ora asin. Rakmi Den Mas, Apa? sawangan kae lho ana manuk loro. Oh, kur siji ki. Loh, manuke loro lanang wedok lho. Apa kowe ndudingi kono siji we dolanan HP? Kuwi udu manuk sing tak karepke. Apa lemu ndudungi kono? Lah ya ibarate iki ngacungi kono ngono lho Den Mas. Nang, kowe ngacungi sapa mau? Maaf iki lho, Man. Aku kowe dadak tok cetake dolanan HP. Ben kabeh ki weruh. Semene iki udu manuk, Apa to? kalkun. Mancal kowe iso kalkun. Ora Mas, nek kalkun ki ya gegeden. Tur ora banding. Wirok. Wirok iki tikus lho. Wis ora apa-apa tak terima-terimake. Wis cathak wirok. Iya. Hah? Mongko njaluk apa mau? Apa? Kalkun to ya. Kok dinehi cathak. Pi, minten? Jenengan apa dadi apa? Dadi manuk ora? Dadi manuk. Ibarate wong kakung karo ngene iki. Ibarat Nah. wong numpak Iso numpak. perahu. Numpak perahu. Nek digambari mobil numpak mobil ya, Mas. Iki Jenengan perahu. pengen numpak perahu mboten Den Mas? Oh, ndak kena alun. Jenengan pengen numpak apa? Perahu. Hang liyan numpak perahu layar ngono to. Rasa digameli. Kaya laras-laraso. Numpak perahu. Numpak perahu purun mboten Den Mas? Ya nek kur numpak bebarengan ayo tak turuti waton kowe seneng ning aja aneh-aneh. Bar kuwi numpak perahu. Taratamtu tak turuti. Arep serius nek ya. Den Mas, menapa kemawon panjalukipun jenengan kula turuti?
Ora pisan ora pindho aku wis sok kandha marang sliramu. Mbok dijajal. Yen aku kuwi Dijajal dhisik. Lah kowe ki kok ngopo to kok dadi kaya ngono kuwi. Kok terus ngoyak-oyak aku ki karepmu piye? Utangku ki pira? Ora lho, kok dadi omong terus ki ngapa? Ada tok pedhot. Kayak aku dia omong bareng no. Mau nih aku kon meneng bae kon manut. Mbasananmu kok kaya Mbok jenengan ki jajal sik lho. Saiki nyekel tanganku sik piye rasane? Sik. Ora usah nganggo wik-wik. Lah nek kok aku sapa ora ya didelok apa disawang. Ngapa? Dempo papo padem dem. Ciwalang kok sik kok beluk dendem. Cangkrama lembok abang dem. Di yo nadane rasa diringi. Oh, Den Mas Broto anak Adipati kok dolanane dempo. Dek cilik, Mas. Dek cilik apa? Iki Broto cilik, Mas. Nah, ora mundur-mundur ayo. Hah? Ayo gunake kesempatan kowe ngunduri. Mumpung leno, Mas. Lu mampah yo. Ya ayo. Ayo lu mampah. Wis tak kono Tin. Lah ngopo ta Den Mas? Aku ki nek yo aku nek wis ngene iki aku wis lali terus lho, apa-apa lali. Nanggon pikiranku karo atiku ming jenengmu. Mas Broto. Aku gelem. Gelem ngopo? Ning aja kandha cempluk. Oh, lah iki edan iki. Iya, aku tak ora kondo. Ketoprak jengkele atos iki. Yo, Mas. Kondur aku gelem ning aja kono cempluk. Kok kaya wong ning dalan wae. Aku nek cempluk ngerti nesu lho, Mas. Ha iki ngono sing tak dapuk cempluk. Waduh berat iki. Ki engko rampung gandrung cempluk teko nesu. Ora iso. Aku lahir batin wis tresno marang cempluk. Yen kowe ora kena tak endake apa kuwi? Ora iso. Ora iso tenan? Ora. Apa aku dadak anggo kasar? Dialus ora kena apa aku dadak anggo kasar? Kuwi wong Aku mau ketemu wis alas-alas lho. Masa aku nganggo kasar? Kowe arep gelem apa ora? Gelem apa ora? Gelem apa ora? Aku ki ya urung ki mau urung ngombe obat isih gruyah-gruyuh. Aja tok joroke nek tok joroke mantul aku. Dadi Kok dijoroke mburi kok tibane ngarep. aku sejatine ora tresno, Bro. Lho kok Lah terus ngangkol? piye? Mbok wis ben mau iki ora apa-apa ya, ngrangkul ora apa-apa ya nyatane ya seneng to? Ora. Seneng to? Kuwi kok kekarepane. Saiki tak takon, seneng ora? Ora. Seneng ora? Ora. Pisan kas tak tekoni seneng ora? Ora. Wong lanang kok angel kaya ngono lho. Angel. Sing mbok karep-karep sing wedok kaya ngapa? Cempluk. Cempluk iki kaya ngapa? Karo aku ayu ndi? Karo Ayu. aku lemu ndi? Ayu Karo kowe. aku putih ndi? Uteh kowe sapi kok. Kowe ajar tadi karo wong wedok kok ngono sapi barang ki? Mulane alon wae to. Aku saya ora tresno nek kowe kaya ngono. Lah aku mau wis alon lho, Din. Mas apa jenengan njaluk alon? Alon wae. Alon? Kok gelem? Gelem. Ya wis, kene tak gawe alon. Den Mas, Apa? panjenengan menika tresna kalian kula napa mboten to, Den Mas? Jane ora. Kok nganggo jane? Kesempatane ana. Lah ya ayo gunakan kesempatan. Ora iso tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Lah ngopo? Ora. Sedilit wae. Ah, dilit nanggung. Tutuk. Lah terus kepiye? Ora iso. Cempluk. Kok ora Aku ora ngono kuwi tresno. to? Aku tetep ora tresno. Panjenengan Ayo, kan Bro. ngono. Gak wis. Aja ngaret-eret kaya ngono kok. Pak aku ki tresno panjenengan tenan lho. Engko yen Den nganti Mas. kok mangan cemplok aku Ora peduli karo sing jenenge cemplung, ora peduli. Nek pancen panjenengan tresno karo aku Aja ya. kaya ngono. Ora sah ngono kuwi to. Colno kok. Ora peduli aku. Colno. Den Mas, Tutuk. Ora kena guyu lho, Bu. Serius. buat dicolke to Den Mas. Ket mau kok ora dicolke ki piye lho? Lah, nyekel Ana kowe cempluk kok. lho. Ana cempluk Aja iki lho, ngono kok to. kaya kok nyekeli Aja. tanganku lho. Sing siji cekel Ana ana. cempluk dicolke. Cempluk iki lho ana cempluk dicolke kowe iki kok mosok Kaya ngono kuwi. Heeh, kan ngono kuwi lho. Ket mau iki kok ya ngono kuwi. Oh, lah dadi apa iki lho? Wong lanang kok ya ketemu sembrono karo wong wedok.
dicekeli karo iki lho, iki ket mau sembrono banget lho karo aku. Lah kowe doan yo ngetrek kok. Lah ya ora lho, kuwi sing sembrono iki kuwi. Wis Wong aku iki ora gelem kok kuwi demak-demak lho. Mas ana dapukan neh ora wedok. Ngapa? Atakju. Ora ana sing wani karo cempluk. Gawat. Soale putrane Warok Suramenggala. Diajeng iki mau jatine critane ngene, ngono digenahke cempluke. Kene to, Mbok. Mbok. Cempluk. Lah kelingan mbokku napuki. Cempluk. Apa? Modar. Aku ki piyayi kok ora tau basane. Cempluk. Pripun? Aja tok anggap kowe weruh kaya ngono kuwi, ning sejatine aku ora kaya ngono kuwi. Lah aku mau weruh ya. Weruh. Pancen tak duduh-duduhke kok. Aku ki ora tresno ning ngoyak minten. Kabrok gae yu. Kok yu. Aduh, pluk. Piye? Kuwi arep tresno aku, ning aku ora tresno. Mergo aku seneng cempluk. Aja percaya cempluk. Jenenge wong lanang ki ngono kuwi lambene ngono kuwi lamis. Cempluke mah gigrik Aja percaya kuwi yo. Ora usah omongan. Disengeni. Ten, kuwi wis dekku ngono. Suminten. Apa yo? Kowe ngerti ra to nek iki sik wong edan iki ngono aku. Lah, Dan Mas aku Broto. ki yo ngerti yo. Lah ning aku mangki liwat yo terus diadang karo Den Mas Broto aku dicekel-cekel ya aku ya piye meneh. Oh lah kowe geleman kan. Kena Oh, lah, kuku. kaya- Kena untu. Engko tuku betadin. Ora kaya ngono kuwi ta. Sing lanang muni kena kuku, sing wedok muni kena untu. Mulane alon-alon ndak kena untu. Risi. Iki dadi ogak meneh to. Aku ki ora tresno karo minten, tresnaku marang kowe, Blok. Jur, Aja percaya karo kae. jur. Ora njur ngopo-ngopo. Oh, sume cempluk kok dapukane minjur. Ayo. Wis ngono wae. Yes. Iki nek ora tak tengahi mengko Saiki arep kudu milih pati. sapa? Wis ngene wae. Piye? Kowe kondo arep pilih sapa? Kowe ya tresno aku. Heeh. Wis kabeh tak gelemi. Ngene endinge ngene iki kowe ra blok kok endinge. Iya to? Kowe tresno aku. Kowe tresno aku. Terus langsung cintaku terbagi dua. Ngene. Kowe iso to lagune kuwi? Iso. Ah, yo. Go ending. Iya, Mas. Kowe tresno aku, kowe tresno aku. Aku tresno aku ora kowe. Hah? Hah? Ora rasudi. Oh, keloro. Ngopo tresno ro catak kaya ngono? Ana dadi sapi, ha? Piye Den Mas? Gek ngomong. Kowe tresno karo aku. Iya. Kowe uga tresno karo aku. Tresno banget. Cintaku dibagi dua, sayangku dibagi dua. Kaya manut lho dikondelange ra iso kok le. Hah? Ra iso to? Panguwasa ki nang dalang nek ketoprake. Iya. Aku nek seneng karo Seono ki apa-apa manut. Cah kok salah pil. Ben ganyi. Iki terus piye endinge piye? Endinge Anu, kok- endinge sing Wis lanang ngono wae bisa- dinge. Piye? Piye? Saiki loro-lorone tak boyong ana ing kadipaten. Waduh. Ya aku ra sudi. Kudu milih salah siji. Milih salah siji. Kowe ngalah wae ya. Kowe ora macam-macam lho. Iki wedok ning gali lho. Ah mula tak kon leren le dadi gali. Ya mah aku selak kepengin ya. Ra iso ngalah aku. Modar ora. Piye arep milih ndi? Dhuwur genah dhuwur aku, lemu-lemu aku. Masa arep milih kuwi? Ya Ning empuk aku. Gandengke lemu. Ya wis. Aku lemu milih iki, dhuwur milih iki. Wis tak pilih kabeh. Lemu, dhuwur. Ya, yo, bareng kabeh. Piye aku linggo kono? Piye? Kowe kok isamu kur ngekek wae kaya labet. Ya, ngenekke wong sapenake dhewe ta kuwi. Menungso padake labet. Nyucuk bathukmu kuwi wong.
Pak Dalang. Kok panjenengan ngewangi to? Lho, aku anak buahku e. Oh. Nek kowe iki anak buah, iso tak nggo seger-seger kowe. Nesu meneh, ya men, dianggep cathak ya men. Ya ditutup nganggo liwung. Ya, iki ana sing nyuwun. Ya wis ngono wae, saiki seneng-seneng. Waduh. Awak dhewe seduluran sing apik ya. Pokoknya basi ya ming. Dadi apa? aku tetep karo kowe, ning kowe ya aja liwung banget-banget ya. Gendenge liwung, Mas. Terus piye iki? Hei, kok malah meneng wae lho. Meneng wae. Aku nyok ngimpi rotatin lah. Tak urus nek iki. Iki wis ora nganggo ketoprak-ketoprakan. Ayo. Kowe muni apa? Aku mau ngomong ya berdasarkan ora ketoprakan. Iya, heeh piye? Iki isi hatiku. Heeh piye? Awi kerep ngimpeke kowe. Ngimpi apa? Jelasno ngimpi apa? Ning sebelumnya maaf ya. Iya. Iya lah, ngopo ta? Ngimpine ngopo ta bab apa? Aduh tak omong kira Mas. Aku wis tau tak omongi kok. Hah? Aku wis tau tak omongi. Ngimpine Beda, apa? Mas. Gak harus saru kok. Ora. Oh, sing wingi kok ya mun aku ngimpi ro tatine. Ngimpi apa aku ngono. Iki mah aku ora ngimpi rotati. Ngumbake kathokmu. Kudu Mas. Apa? Tin, Apa piye? aku ngimpi ketoprakan kowe dadi minten aku Subroto. Heeh, terus Neng nggon nimpen kuwi ora dadi. ora dadi? Heeh. Ora dadi piye ta? Ya Tin kowe tak omongi nang mburi wae Tin. Iki Ngimpi ro lah. Prastiwira. Hah? Ngimpi ro Prastiwira. Aku ro Prastiwi senajan iki Mbak Yuku. Ning aku sok nglindur nek ro kowe. Leng lindur piye? Kagum-kagum. Ayo, muni piye? Lho kagum ki jenenge aku menghargai. Kagum. Ayo, Liwung. Ya, mangga. Nganti mengguk aku yo. Piye Mas? Sesek. Wah, sesek. Ya kok dipiyak Mas, dipiyak. Benises. Piyak Wadyabala. Jenengan ngendi Dodok yo. Tengah apa ngendi? Tengah cah bagus e. Saiki ora ketoprakan ya ora sudi ngalem bagus. Aku po siut. Apa? Siut. Siut ki apa? Siut po seneng mo. Lah seneng ora? Ora. Lah kok nganti ngimpi? Hah? Kok nganti ngimpi? Ben seneng kok. Oh, senenge mung nanggon ngimpi. Nek nyoto ora seneng. Aisane Oh mula kathokmu teles kae ngimpi rotatin. kae bar dikumbah. Ang. Dadi, ayo yuk. Atau nyanyi.
aja bali ning gone dhewe-dhewe. Iya. Jame wis jam 1 tak kira nek setengah 1.